Ngantasi pergombalan lanjut ditilepi guys. Alhamdulillah banget ya guys, dinasi ki panase cetar membahe nol nanggone rika pada apa ora guys. Ya dadi kumbahane pada garing, kita bone inyo nganu kumbahan wingi urung pada garing kabeh wingi guys. Ya jane wingi wis ana sing garing sebagian ning ya urung kabeh, lagi sing sebagian nembe pada garing. Ya tak tilepi lah, wong angger ora ditilepi nyepeti mata guys. Aja takon dene ora digosok mbak, lah nyong anu sebel gosok guys. Anak apa ora sing pada karo inyong mager gosok hehehe. Lah sing penting ditilepi toli rapi, kadang kok juga denggo maning beko. Nek sing digosok ya cukup lambi sekolah bayi ngesuk-ngesuk, nek gelem nek urung gelem ya urung dilakoni. Alhamdulillah wis rampung